Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula namung badhe mbahas doa ing Kanjeng Nabi, berhubung dalu niki kula jenengan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doa ing Kanjeng Nabi niku ndonga ngeten. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yahsha wa min du'a illa yusma wa min nafsin la tasba wa min ilmin la yanfa. Kanjeng Nabi sik jenengan ojo ngowo ae kula bingung nggih. Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah lindungilah kami, lindungilah kami dari ati, dari jauhkanlah kami dari ati sing gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Ngapunten nyun sewu, tiang niku nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya, di pejabat korupsi nggih. Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Dadi wong melarat epean utang gak nyau ran setel. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu gelem man. Ditinggal bojone kerja tak ngompreng. Pir sopir ojo nengah-nengah, mampir-mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Wong nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Kasus KDRT dan pengkaplokan niku kenapa bisa terjadi? Ternyata salah satu faktor terbesarnya adalah mergo gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Nek duweni wedi nang gone Gusti Allah gak mungkin sampai kelakon kados ngoten. Mergo duwe wedi wong Bu nek duweni wedi nang gone Gusti Allah kate ninggal sembayang niku gak wani. Tapi lek gantuwe wedi, ngapunten nyuwun sewu, bakak sembahyang sopo, bakak sembahyang ndok, tiyang mriki sembahyang sopo nggih? Apa kabar niki masjid nek sopo rame? Oh, rame jamaahe kata nggih. Nggih, sampai medal-medal. Nggih, gak ono sing mlebu blas. Sik kula aja dikeploki ae. Dadi tiang niku nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah, ninggal sembahyang niku gampang. Padahal salat niku ibadah sing wajib gak oleh ditinggal. Ngapunten nyuwun sewu, tiang kadang niku nek wis kadung repot ninggal sembahyang, sopo kesiangan, dohur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Pengalaman. Ngono pede sembahyang digandeng kabe usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Pede. Padahal salat niku ibadah wajib. Wah, kula niki mboten sembahyang nggih mergo ana alasane ning. Kula niku mboten sembahyang mergo kula niki wong gak duwe mukena. Ngapunten, jenengan gak duwe mukena. Sandangan biasa mawon ngeten sembahyang sah, sah. Oh, kula mboten gak ada kelambi biasa busana muslim, kelambi biasa, gak usah kudungan. Sah, sah. Syaratnya pancen kudu bener-bener gak duwe. Oh, kula mboten gak ada kelambi katok antok. Lusa ning sah. Oh, kula mboten gak ada katok ning. Mudo. Lusa sah. Jenengan lek semerap odok pasir dicampur ambek banyu jenenge beletokan. Beletokan sampe laburno nang gone awake sampean, mari ngono nang gone hutan misalnya nggih, sampe laburno terus sampe sembayang. Sah ngoten niku sah. Oh, mboten wonten beletokan teng mriki. Teng mriki soalnya wis keramikan kabeh. Iya nemen iso keramik, gak iso tuku mekenah. Dadi salat niku dalam keadaan apapun niku tetep wajib.